yang ya. Assalamualaikum, nama saya Bejo. Saya memiliki usaha kecil-kecilan. Usaha ini di bidang ngresiki motor atau cuci motor salju. Usaha iki wis tak tekuni enek 3 tahun. Kanthi kuwi aku iso tuku sembarang-barang, contohnya kayak lemper, gethuk barang. Aku jam 7 isuk kuwi tangir, karena adus 7:30 budal lagi buka cucian. Bar kuwi toto-toto kaya to diesel, wis barono kompresor kuwi tak toto kabeh. Lah lek wis mari ditoto kabeh, aku ngenteni pelanggan. Lah timbangane aku suwung ngenteni pelanggan, aku njoget-njoget ning tengah lurung. Biasanya di pagi hari saya awali dengan semangat yang sangat membara, tanpa mengeluh sedikit pun. Yo asu kemambengi delok Piala Dunia ya kalah, ngene ngowatuk tak kerja. Oh alah. Awang-awang asline ini, tapi ya piye terpaksa. Untuk pagi hari saya sarapan tidak biasa, Mas. Saya tidak sarapan dengan nasi atau roti. Saya sarapan dengan menyangkemi atau menjaraki kimcil-kimcil kempolen yang lewat di depan cucian saya. Dek sayang, dek sayang. Lagi apa iki? Bisnis aku pas awal buka cucian ini dan meker kene tok lho cuciane. Lek masalah saingan bisnis, aku mbiyen awal buka ning kene iki meker cucian mek kene iki tok. Lah bahasan saiki wis menjamur. Bahasane gaul menjamur. Setiap langkah wis enek wong cuci motor iki. Mulane saiki aku ya wis malih tak kei neh kaya cuci karpet. Dadine aku selain nyuci motor ya iso nyuci karpet nggih penghasilan tambahan. Ide pertama buka cucian iki Mas ya, kuwi pas aku ndelok pertandingan MU musuhe Chelsea. Nah, pas kuwi aku kepikiran loh, nyapa kok aku ora buka cucian. Terus akhirnya aku njaluk duit makku, tak nggih modal, terus alhamdulillah urung balik Mas sampai saiki. Dige usaha cucian motor ya Mas ya. Wong-wonge mikire penak, nek gur ngusak-ngusuk motor ngene wis duwite akeh. Tapi yo jane yo tenanan Mas. Duwite yo akeh asline, tapi yo boyoke ning mburi. Ndodak iso turun berok sampean. Aku Mas yo ibaratnya motor wis tak anggap kaya kekasihku dhewe. Dadine aku menyayangi montore pelanggan kuwi dan wah penuh dengan kasih dan sayang. Jadi pelanggan ini pomor rene motor iso resik tenan, mare tak ambungi barang. Selain kompresor karo diesel, usaha iki yang butuhne banner Mas. Lah, aku iki blonjone banner ning kidangan, kayak ngulon titik lor dalan. Ning kono kuwi per meter sekitar 20.000. Lah aku tuku 100.000 oleh 80 meter. Jadi tak pasane lurung bak mencep lah. Aku lek awan ngono ya makan siang Mas, tapi lek pas renek sing dipangan ya aku ya arang kadang memilih sabun batangan ngono kuwi ben untukku iso resik, putih, bersih dan mengkilap. Kaya ning banner iki slogane kan bersih dan mengkilap. Kinclong lho Mas. Wah, kinclong. Nah, bar kuwi lek wis suwure buyende ngono kae, aku ya siap-siap tutup, mare nyapo. Butuh istirahat Mas. Wah, pas serangan terus ya empoh modar sesuk malah ra iso kerja. Tapi arang kadang ya tak buka terus, mare iki usum Piala Dunia ya cacah iki tak udah ning kene ajak nobar tapi ning HP-ne dhewe mare urung tuku TV. Ya Mas sepurane Mas aku iki mau yo rada repot. Jane aku ngene-ngene iki ora usah perlu Mas, ora perlu rasa mau wawancarai. Bah, aku wong repot. Lek megur ngurus-ngurusi kaya dapuramu barang aku awang-awangan. Iki lho aku engko bengi ya enek semayanan arep nekani undangan sunatane anake Uyol ning anu kono Spanyol. Lek masalah rame orane ya ora mesti yo Mas. Mare yo jenenge wong ngene iki wong nyadong. Arang kading ngono kae urung buka gerbang kuwi wis antri sampe teko POM Selorjo kono. Adohe kok kene sampe ke POM Selorjo kuwi enek lek 50 kilo. Tapi lek pas rame ngono kae, wah cek ramene mesti pasar tutup gampangan. Jam 4 ngene lagi enek teko 50 ngono akhirnya aku mulai subuh sampai kirip-kirip ngene iki ndak iso melek sampean.
Untuk pemuda yang pengen buka usaha cucian motor, tak sarane ra usah buka. Aku wis lempoh. Saingan karo wong akeh wis lempoh. Wis tokno aku tok sing usaha iki. Wis tak dongane lek kowe arep buka usaha cucian motor ora laris weh. Tak dongane wis lereno ora usah buka cucian motor tak aku dhewe. Iki pokoke lahan iki tangge dhewe pokok. Ya sekian ngono kuwi mau kayak perjumpaane dhewe ya wis. Iki enek anu kata-kata mutiara sing sampean-sampean kabeh. Iki teko sing gawe rumus apa jenenge? Albert Einstein. Nah, tuturi Handayani. Kuwi ya wong kabeh sembarang-barang butuh rakyat. Aja mikir modal dengkul iki tok. Wes.